duwe iwak pitik bingung gak dikapake. Pertama, keceri jeruk nipis. Kedua, cepake serai, laos, bawang putih, bawang merah, merica bubuk, tumbar bubuk, kunyit bubuk, baru kei banyu. Nek wis ditutup, nah dicoper wae men cepet wis dadi tau lembut. Baru kei uyah, kei penyedap. Terus bumbune sing wis alus mau dicemplungke. Bar kuwi dicarupi ben rata bumbune karo pitike. Nek wis cemarup kabeh, dikei salam karo dong jeruk. Wis tinggal dikukus antarane 20 menit lah. Wis mateng 20 menit diangkat. Tinggal digoreng. Aja lali diwalik-walik ya, ling goreng ndak gosong. Bar kuwi nek wis golden brown warnane wis menguning diangkat. Wis tinggal ngumadang. Siap.